Oh, unreal. Jul, anak buah kon golek ya ora petus kesuwen. Apa malah nang kene? Tidak apa-apa. Lah atus po. Iya cah nomok. Satu, sudah ketemu sih. Nah. Linteng itu keseharianku. Kamu menghina linteng, sama saja kamu menghina diriku. Ya wes ini pena intret kali menawa oleh cewek tau penghibur hati tuh ini. Kita mancing bilang-bilang ngono lah. Terus kebon ngono. Mantap. Mantap temen. Tak gigit ya, Bu. Astagfirullahaladzim. Tak rawrah weh. Awake putih. Ra ketok nggo kacamata peting. Putih. Joniku berdiri lur. Dian, tenan. Joniku berdiri kenceng ya. Mentasake Joni ra milih sik. Dian. Wah wis satu sih seger. Dan gede ke nganu ae nang ngene Ika. Wah iki dik final lek dadi iku iki wis bali saka Jakarta iki. Wah, ini carry pelan. Ini juga sih. Yo wis satu kok. Wis opo atus? Antesi. Atus rambutnya ora tetes ya. Ayo. Ayolah wong wedok. Kok dicium ping 2? Siapa sak nyium? Aku lah. Tiba-tiba aja.
Wes dong. Ya sok meh ana rencana kemana? Ngono kok enggak tahu. Lah aku pengen nang omah sik lah. Sayang. Rindu omah suwe ra ning omah to. Ning kono Apa? penak ora sih? Enak rapi nah. Hak aku tak pulang sih ya wis. Ini Ya hati-hati ya, jangan ngebut-ngebut, kowe langsung ngebut to. mancen ndak kepiye ya kat biyen. Yo, kok ana apa-apa. Pulang sudah. Saya itu omahku. Lah mancen. Iya. Sedang orang ngerti buka lawang kok. Mandiri lah. Mandi sendiri biasanya. Pulang sih ya. Ya hati-hati ya. Tak sana. Kita sama aku ya. Oke. Allahu Akbar Allah. Kembalan sithik. Ini kok Mbak, Nanduk kayu. pamitan tuh teman apa ya. Iya, Semarang nih ya. Dong pamitan tuh teman. Besarnya teman. Apa? Corona ya, masker aja. Iki HP ngopo rampan baterainya hilang barangnya jul. Ki apa nih? Banting apa? Sing pake kiwa masih tayuman kabeh ngono. Bun, Waalaikumsalam. Oh ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana dilek? Ini nang Semarang gak ame kliko. Kalau gak loro ati jul. Karep lunga wis. Oh, kok ora dilarang, Lek? Oh, ora ngopo larang barang. Oh, ketinginane lho, kan. Ketinginane. Oh, Ora tau tumen lho maksudnya biasane ngarep bareng aku kok, Lek. ane gantung pernah nang Semarang kono ya. Wah, ngawur. Aku nang desa dibali nek menawa gantung barang. Jan. Wingi wis patah hati nemen wingi untune diketok-ketok arepane. Jarine durung kira iso nglinting. Nganti untune berat dikerok ae. Baper ngono, Lek. Paling berapa dong soalnya ini untungnya dikerek ya. Yo, wis Lek aku tak bali sing tak balke ning omah ta, HP ku ning omah. Oh ya kan bel. Yo. Nah iso balasake patah hatine wong wedok kuwi piye. Aku tak pikir Lek karo tak dengan sik ta tak telepon sik. Oh. Soale iki piye yo ku kok gawe loro ati nemen kok kewel iki. Oh, Lek konten. Aku ora trimo jane. Wis tak bisa. Ya kan hati-hati yo. Assalamualaikum, Lek. Waalaikumsalam. Ini meh main-main karo aku. Santai wae lah balasake dendame. Kok iki surat bali. Main-main. Jam piye ya? Kancane iki jam ini janjian jam 09.00 tekak kene kok ya sak uwan-uwan. Ngerti ngono ndak aku semarangnya. Wis dandan rapi barang wis cuma udungan kok uti-uti barang. Ih, arepe ke nang Rono rene dhewe ngarep dhewe. Kanca siji malah minggat. Kok tak balaske dendame pokoke. Kowe tah tongkrongane to, kanca Seru? Iya piye? Aku wis titip surat terus kowe. Oh iya, ke sapa? Kayak si Ririn. Oh iya. Sik nganu kae, sik mempesona kae. Mempesan ndokmu gangrangannya. Oh iya. Sampai ke tengah yo. Ya. Tangan kowe Ya. ora tak buat-buat kowe. Oh, iya. Orang Ampun Mas, berat yang saya. titip tengah. Prom, Tekake. temon. Itu Ririn. Ya, sangarik jebul. Ya wis. Mari kene iki
ngarepe lemu-lemu iki. Wah, kocrok iki. Rong arit rek ngarit. Bali sik, arit. Lemu-lemu e. Ririn rek pundi, Pak? Ririn ning dalem nika. Niku nonton apa? Niki angsal surat saking sinten gini itu. Saking teman itu Ririn. Ri. Nggih. Pundi, Pak? Nggih. Diri-diri ya, Man. Yo, wes. Sana. Ono surat Rin. Itu surat dulu. Saking Mon, saka Momon. Temon. Sinten nggih, Pak? Kok kula Lah, yo ora ngerti Pak nika. Teko. Dari Rin. Nggo kowe sik ayune ora mekakat. Sing pernah tak senengi lan tak angen-angeni saben wengi. Aku ora nyangka kowe nglarani atine sahabat sejatiku. Kowe asline padha karo wong-wong wadon liyane sing isane mung mandang harta tahta wanita. Kowe asline matrene ora mekakat. Kowe lho padha karo cabe-cabean sing lambene puedhes ora karang-karuan. Asline rupamu kok gangrangan. Kowe ngerti gangrangan? Tanda tangan Temon. Bapak! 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 Ono apa dulu? Kok nangis apa? Dunia nangis apa? Ini. Oh, iki. Temon. Man, rene man. Aku takon jenengane Temon iki sapa? Telepon, Bos. Jenengane Temon iki sapa? Teman-teman sinten nggih? Lah, aku yo ora ngerti Temon iki sapa. Oh, Wong anak Lah niki wedok teman nganu niki cah cilik tukang ngarit tapi geng ya, Bos. Alah, banting mecedel kontene wong iki. Ajeng banting. Oh, siap, Bos. Iki teman iki geng iki, Bos. Lah mesake anake wedok nek nangis to. Oh, anggap monggo jenengan, Bos. Nderek kula bantu mawon kula, Bos. Niki teman iki, Bos. Lah kono goleki Temon nang ndi? Nggih, pun tak Tak tunggu omah, yo. Rencang nggih, Bos. Tak tunggu mah. Nggih, pun, nggih. Lihat kebunku duh. Mawarku ki, kok mawar anggrekku ki ayune kaya ngene. Syukur-syukur ya. Lah kene omah kosong kok ana sing nggoni to saiki? Nggih. Lah kan ana sapa to, Nduk? Kula anake Sabto. Oh, Sabtu sing besi sindian kae. Mboten ngertos nggih, Dari wae. kapan? Sampun niki. Oh, aku ngerti karo aku apa ora? Sinten nggih? Aku mbokne temon, kancamu cilik mbiyen lho. Oh, Mbok anu niku? Mbokne tumiem. Ya Allah, pripun kabare, Mbok Ya sae. Alah, Nduk, kok ayu menton, Nduk. Nggih. Sampai saking pundi, Mbok De? Sekalian Pak Demu to lara. Oh, kenapa napa, Pak De? Ah lara tuwa. Saiki malah wis mati, Jurang. Aku tak bali ya, Nduk. Nggih, Mbok De, ana saras, Mbok De. Oh iya, iya. Ya Allah, temen ki nang omah ora, wedhuse ndet kepo ora iki jan. Bali mbokne kok ya malah ora ketok betah.
ya temen kok wis dadan geni barang iki ya tinggal nang ndi kok ora ono wong iki. Alah. Sekarang bocah iki. Mbokne bali kok ya ora nang omah to ya. Mene bisa. Karo wong endi? Kok ngawas arek juga arek iki. Malah kerek ngarit mah kerek arek aku. Malah lho. Mbokmu ki balik. Kok malah ning Mbokku? awas kowe? Heeh. Bali apa wisan? Iya, nembe. Ya apa? Iki nembe. Saiki berarti wis ning omah. Heeh. Ya wis aku tak bali sik ya. Hati-hati. Ya. Kowe hati-hati. Ya, ya. Mbok, si Mbok. Alah temen iki dadan geni kok ya ditinggal lunga ya nang ndi bocahku iki. Lunga nang ndi ngono kok ya tinggal lunga terus. Si Mbok. Suarane Bali, Mbok. teman wis kang endi, Mon? Terus ngarit. Mbok saiki tambah ngeri, Mbok. Iya. Lah wedhuse wis karetke. Wis kabeh. Oh alah ya syukur nek wis karetke to, Mon. Mon aku ke ya sama nang kono pakdemu wis ora ono, malahne Saiki Pak Dhewe ora ono. ora ono. Lah kowe kok ya ora rono. Piye jane karepe? Oh, Mas, ora ono sing rampungi nek ngono. Kowe ngaret terus ya, Mon. Aku ngarit terus tak pakani. Tak Berarti wedhuse sesuk ya lemu-lemu ya, Mon ya. lemu-lemu. Sesuk lek didol. Ah, sangu apa, Mbok? Aku ngeleni. Ya kan nanti lama dhewe kae lho nang kono ayo. Wis bawakke. Wes buka. Yo. Yo. Madang. Madang. Endi to, Mbok? Ya iki ta pilih ana. Ini, Mbok. Mbok. Iki tak gawake blus nek turu kowe barang. Bulut jimbung, Mbok. Iki tak gawake lawuh ora madang karo iki. Oleh-oleh to kaya ngono iki tak anane tak gowo kabeh. Tunggu Pak. Pak Dhewe masak akeh iki. Oh ya masak akeh to wong ya ana wong akeh kok. Iki iwak apa to? Kuwi iwak jembombrok. Jembombrok iki sing kok ngopo, Mbok? Kaya sing gulune dawa kae, Enak lakune iki. mencolot-mencolot. Enak iki mesti ya. Ya enak, nara enak njur piye. Wis dirica-rica iki lho. Iki rumah iki, Mbok. Heeh, iki kerubuke ro pangan. Enak iki, Mbok. Ya wedake ora gawe kowe, Mon. Kok, Mbok? Arek ngombe Kowe ora. gak godhok nganu aku. Ha iya, mbokne Bali kok tinggal lunga kok dadan geni kok ora ana wonge, mbokne Bali kok. Mabluke pola ora lele nyugokake iki, Mbok. Aku jane Bali ki niate mek njipuk nganu arit. Arep bali pindho, sing mau tak biwake jadi arep mangkat meneh, Mbok. Ya ora lek dipangan, ngarit meneh ku dak lak mendung, kudanan malah. Iya Masuk iki. angin. Kepangan sik. Tak tutup piring sik, mangkat. Golek mangkat. Teman mangkat ngarit tak urupne men lek umah iki jarange men ku nak teman Bali lihat ngombe barang malah ngabuki pol-polan kaya ngene. Dan geni ora tunggoni. Walah mon. Lah ana suket saya ngarit lateng iki. Meh peteng iki. Kali petang ya. Wah, tolongan iki. Ngarit kene ya. Wis sanane terus. Iki temon iki main-main karo bos aku. Nek tak goleke aku iso dibanting bosé kecedel iki. Golekane sik. Mon. Oh, kurang ajar ya, Mon. Enten apa, Pak? Gawe tangise anake bosku ya. Sinten, Pak? Ya anake tangise bosku piye iki nek ngene iki? Iki tak teleponake bosku lho, Mon. Apa surate pun diwaca? Ya wis diwaca anake bos sing ngantek nangis-nangis iki. Oh, berarti balas dendamku wis terbalaskan iki. Ya aja kaya ngono kuwi, aku ngerti nek awakmu geng, tapi nek bosku ora ono mundure, Mon. Dari karepmu arep priye? Iki tak teleponke bosku tenan lho. Tapi kancaku ke serik tenan. Ya ora, iki tetep tak teleponke bosku iki, Mon. Halo bos, iki bos. Si Temon wis ketemu iki, Bos. Terus arep piye iki, Bos? Oh iya. Ya wis, Bos. Oke. Tak mulai aku, Bos. Ya.
Iki mon wis tak telepon ke bosku mon. Terus iki kepiye, Pak? Ya piye kono? Nek gawe larane atine anake bosku ya tanggung ngono resikomu. Iki pripun, Pak? Ya ora, kuwi tetep resikomu, mon. Kowe saiki kudu melu aku ngadep bosku kowe. Timbang aku engko diomyang bosku nek aku ora iso goleki awakmu. Kula tasih ngarep barang niku. Wah, ora urusan wis ayo. Pokoke ayo. Melu aku ayo. Yo kene. Melu aku pokoke kudu. Wedhus urusan wedhus gampang, sing penting rampungke sik urusane karo masalah iki. Dira jedul-jedul anak buah kon goleki ora pecus kesuwen. Oh, palah dodolan kon goleki temon. Bos iki temone bos. Ketemu bos, temone bos. Guluwe kene. Pripun, Pak? Iki temone bos. Iki kaya ngene. Kowe sing jenenge temon to kowe. Pak, sabar Om, sabar Om. Kowe sing jenenge tak gulung kowe. Karani atine anake bosku iki. Nganu. Kowe iki ora nglarani atine. Ora ono umprengan kan. Beli dredeg. Koyone meh tekan bengkele iki kono bener salah aku. Tong tahun kan. Jatuh. Teman tak kandhanane ya aku njaluk ngapura ya, Nok. Nggih, kula nggih nyuwun ngapunten, mboten pas nek bapak jeneng obat teman Oh saya. iya, ya kono arep nanti aku tak nang pasar dah. Nggih. Tetak banting. Sabar. Banting yo. Banting yo. Coba kamu pernah sih, kan? Beb ora. Ya ayo Beb, Bebra. Mau. Wes aku ya kesel. Mau lebar lari kon anu. Kon bopong. Begini Hah? Bang apa? Sing usah dari sama Beb ke. Mas sandal ki lho. Sopo? Lumayan ki Beb mas kowe. Ini kan sopo ya, mau ning alas. Ya, Cok. Bener ngono kuwi teko terus sakit jane. Terus kita ning ndi? Ning ndi le? Kamek glugung selange. Kowe bangun kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes buyun. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wil. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ning ndi, Wil? Kena Semarang. Wil. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue iki wil po. Kok ning ndi Wil kok wis wiratu meneh ning ndi? Oke wil ya. Wil. Wil. Ngopo? Ndi Pak De? Sekalian Pak Demu to lara. Oh, gerah napa Pak De? Ah lara tuwa. Saiki wis mati ngono.